alon nglam-lami ambabar mewangi semi aroma kembange melati dasar wulane datari wong ayu setya rumaksa nolong sasat amyoreng kartika katya puspita ing nendra hanjang kepitresna Mas Andri terima kasih Mas Bakong Mas Bagong atau Mbak Pacar ini leler apa Mas Bagong ya? Mas Andri terima kasih Kak Andri Pulau Gondrong Kak Devi wong ayu setya rumaksa nolong sat-sat amyoreng kartika katya puspita ing nendra hanjang kapitresna matur banun Mas Diki sudah masuk terima kasih berkah barokah ya jalur langit